bocah gunung tah panganku nongku ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke siramu ra ora yen bakal kelakon pepisahan karo aku. Masukkan jarak aku tuh. Lah kok ngoten? Lera muni plus liyane muni semangat kaya ngene. Enake kopine Bukas Mini lho. Aku langsung lali lek kudune aku senggak. Ya kudune iki sampean luwih semangat lah dikai kopi ngene iki wis pepak kabeh rokok enek kopi enek sembarang enek sampean kok malah semangat. Kan ya diseruput sik dicipi piye kopine. Ya kan nyambet gawe lho Mas. Ya aja kaya ngono kuwi. Aja ro kopi terus mak seruput terus ora nyambet gawe ngono ya ora oleh. Iki ngono ngajeni tuan rumah. Ya ngajeni tapi ya engko sik kan ya nek waktu to Mas. Ngongkok ya wae mancing ya mancing. Nyambut gawe waya ngopi yo ngopi ngono. Lah iki wae nyambet gawe lho Mas. Iki nyambet gawe lho Mas. Nyambut gawe dan ngopi. Nyambut gawe kerja itu jangan dibikin sepaneng, jangan dibikin ngengkleng. Ya gentenan wae ya senggak aku nyanyi sampean ya iso ngopi. Hae. Kasep. Apa kowe ra kelingan dolaning ana latar padha lelungguran kekocekan karo aku. MMB Campur Sari. Iya ho. So. Amin. Kalau masakan. Lanjut so. Ayo Mas. Bisa.
Allah Mas, aku mau senggol mencela tenan loh Mas iki mang. Lah aku iki saking gemesku lho aku. Sampeyan ki awake gedhi mbok sing rada anu karo sing awake cilik. Sing yahene wis kok gedhe-gedhekne. Awake. Heh? Awake. Lah mosok awake tok. Iya. Sida rabi ora? Sida. Ayo. Terus apa hubungannya? Aja godho-godho aku. Halah ngono kok dadak pede amat sih. Lah nanti kalau aku Inginnya apa? Astagfirullah. ingin ganti godho, Nggak boleh masuk ke sampean sudah beristri. kau Nggak juga boleh. hampir bersuami. Ya wes kita harus ada di Ramadan iki ya cara adewe iki ya. Sama ndak oleh luwi rene, nggak oleh. Repot dong. Lah nyapa? Lah nanti kalau aku ingin ungak-ungak gimana? Nggak boleh kan kamu beristri, aku sudah mau bersuami. Jarake harus ada jarak. Ya wes iki tak garisi sret ndak oleh rene. Lah wong kono sik arepe. Lah kono wes kok ya ora Lah kan oleh. ya ora apa-apa. Ya oleh aku karo Tio ngono ya ora apa-apa. Ngene iki. Ya ta ya ta. Wong wedok ya arep beling yo milih. Ya jelas kok. Ya milih sing rada mening masa ya kaya ngono. Ya mah. Aku dhisik menang-menang ya tau mening kaya Tio ngene iki ya. Kan Awakku ya apik ya bagus ngene iki. Ya berarti layarmu kedesian Mas. Lah kok iso? Lah dhisik Oh, kan iya. butuhku saiki. Bener pancen tukulan sakniki sae-sae Pak nggih. Ya jelas. Lanjut nggih. Nggih, heeh. Apa kowe ra kelingan